Matur nuwun dumateng Bapak Sutrimo ingkang sampun nyukani ular-ular kathah sanget. Mugi dados tambah wawasan kula lan panjenengan sedaya. Salajengipun sambutan saking Bapak Kepala Desa dumateng Bapak Kusuyanto SPD wedal kula sumanggaken. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng dalu, Om Swastiastu, Namo Buddhaya, salam kebajikan rahayu. Bismillah, alhamdulillah, la haula wala quwata illa billah. Kang kula hormati Bapak Sutrimo beserta rombongan. Kang kula hormati para sesepuh bini sepuh, tokoh masyarakat, tokoh agama, tokoh pemuda. Ingkang kula hormati Ketua Lembaga Adat beserta pengurus dan juga juru kunci sedesa Arjuwilangun wonten punden-pundenipun. Ingkang kula hormati para tamu ingkang saking Arjuwilangun utawi Jawi Arjuwilangun ingkang boten saged kula sebab-sebab setunggal-tunggalipun. Lan saya hormati KKN dari Brawijaya, UM ya, dari UM. Berarti UM tadi dipecah ya. Di sana tadi ada pengajian, kemudian sini ikut sini ya. Ya, nggak apa-apa. Dan juga Bapak Ibu hadirin semuanya yang tidak bisa sebutkan persatu yang berbahagia. Pertama-tama monggo kita sami-sami mencatakan puji syukur dumateng asmanipun ingkang Maha Kuwasa bilih kita sedaya dalu menika tasih diparingi seger waras dan diparingi kesempatan, diparingi rezeki sehingga saged ngrawuhi undanganipun saking Bapak Boyadi beserta konco wonten sanggar menika ingkang kita sedaya kanthi keadaan sehat walafiat mboten wonten kekurangan setunggal menapa. Bapak Ibu ingkang kula hormati, ngapunten kula wau telat mboten kula sengaja masalahipun wonten kegiatan. Dados mulai wau dalune wonten kegiatan lari nem-nem terus enjing kegiatan pengajian ten Lotekol. Pas wonten niku wau wonten pengajian ten Barisan terus sak menika dalu menika. Terus kula bagi-bagi terus ngapunten kalih ketua paguyuban wonten Ngandong winginane niku mboten saged ngrawuhi merga napa merga acarane niku tak rungokne iku pas buyare kono jam 11. Lah kono slametane jam 11. Lah aku kumara-rana berarti wis ora keduman ingkung. Artine aku ngomong Pak Boyati wis ditinggale Pak Boyati sing jelas jauh sepuro. Ngeten. Tak rungok-rungokne sampean wau kan mau wendel sedaya to. Mendel niku apa ngantuk, apa ngrungokne, apa ngremeresapi, kula sing mboten ngertos. Jare Pak Wahyu ya sing jelas ya ngrungokne ya lek iso dilakoni ngono jare Pak Wahyu. Tapi ya enek Pak Wahyu sing ngantuk. Terus enek sing ngomek sikile diselonjar-selonjorne jarene Pak Trimo tadi wis saiki niku kan ibarate wong biyen iku lek wong nesu tak gejelukne awakmu engko ora kuat ngadeg. Saiki ora usah digejelukne dilungguhne tok iku lho. Wis ngadege wis wangel. Enggak usah digejelukne, dadi enggak usah kereng-kereng. Dadi dilungguhne tok sing suwe kados sampeyan niku wis ora iso ngadeg. Ngadege lodok ndeyek-ndeyek. Itu mergo sing sesuai kali sing diterangne kalih Pak Trimo tadi jelas gamblang sing jelas sing elek iku menungsone Pak. Lek aturan-aturan sing disanyaken kalih Pak Trimo tadi wis bener. Agama iki ya bener enggak ono agama iku istilahnya ngekeki aturan elek iku enggak ono. Mek wonge sing elek. Elek sing ora gelem nglakoni apik. Jarene Pak Trimo wonge sing kurang elok. Nah, kurang elok. Nah,
Lah sing jelas Bapak Ibu niki kan suroan. Suro niku wonten pundi-pundi niku lek tiyang Jawa ngawontenaken melekan. Melekan wong biyen ya jerene ngesah ilmu. Mek saiki mbuh Pak Purwani ngesah ilmu apa ora aku sing ora ngerti. Tapi yang jelas melekan, niate jelasnya silaturahim, ya muga-muga apa sing dikarepne iku kinabulan. Pamane dalange ya paling enggak dalange terus laris. Diingi tak wasne ya wis tanggapan nang ngene bermancing kono. Iku durung sura wis tanggapan, berarti bar sura kudune tambah laris. Nah, Bapak Ibu ingkang kula hormati, ingkang jelas kula nambahi kedhik mawon nggih. Nambahi kedhik. Lek Pak Purwan ngomong iku jarene pas dedonga niku seduluran niku 4 dulur 4 5 pancer. Lene Pak Purwan utawa jenengan tasih eling nggih. Lagune wong biyen. Lagune wong biyen niku sing nyiptakne kula mboten lek Pak Lima mestine ngerti. Ya. Gundul-gundul pacul niku sing nyiptakaken sinten? Kan wong Jawa niku. Wong lagune gundul-gundul pacul-cul gemblelengan nyunggi-nyunggi pacul-cul gemblelengan bakul nglempang segone dadi sak latar. Kan ngoten niku. Dadi pacul. Ethok-ethoke ngomong ya. Nah, nyunggi wakul lah ya, nyunggi wakul segone lek kutah iku berarti dadi sak latar. Pacul iku berarti lek jenengan iku semerep, jenengan semerep pacul ya. Lek mahasiswa mbuh ora ngerti ya pacul ya. Pacul iku kan sing jelas ana papat sing ora oleh ucul. Pacul ana papat sing ora oleh ucul. Lek sampai ucul ora kena digawe macul. Pertama itu berarti duran. Berarti kudu ana durane. Mari ngono kudu ana tandinge. Pacul mbiyen lho, nek pacul saiki ora ditanding ngene. Ya dilas. Artinya pacul mbiyen iku mesti ana tandinge. Mari ngono ana bawake. Ngomonge ya memang kudu barang-barang sing apik. Mergo jarene iku wong iku sak pegel-pegele wong iku lek ditempiling iku cepet mari, tapi lek dilokne wong iku suwe marine, atine lara. Makane gundul-gundul pacul iku lek saumpama ade papat iki ora lakoni digunakne barang apik, iku engko lek digawe nyunggi berarti ya lek kutah. Nah, lek kutah berarti ya wis segone korat karet sak latar. Iku wis contoh lho. Wong biyen niku nyiptakne lagu iku sampai sakmono. Ketoke kan mek gundul-gundul pacul-cul mek ngono tok. Tapi ana isine. Tapi mek awake dhewe kadang-kadang ora ngerti isine. Nah, ini yang jelas terkait dengan yaitu contoh daripada bahasa pacul. Pacul itu ya memang kudu kompak, lek ora kompak ya ora kena ge macul. Sampame nek durane tok ya ora kena gawe nyambut gawe, enek tandinge ya ora kena ya. Bawake tok ya ora kena, kudu komplit papat iku. Terus awake dhewe nang ngene gundul-gundul pacul nang ndase awake dhewe iki ya memang kudu apik kabeh. Makane bulan Suro iku lek iso awake dhewe iki ora usah golek kesalahane wong. Lek iso awake dhewe iki goleki kesalahane awake dhewe. Kuwi lek salah lho ya. Berarti lek awake dhewe goleki salahe wong iku gampang, Pak. Tapi lek goleki salahe awake dhewe angel. Makane jarene wong-wong iku wong iki ora iso noleh gitoke dhewe. Lek saiki iso kuwasne gitoke dhewe gawe kaca. Berarti lek mbiyen ora iso. Saiki ora usah noleh ndelok gitoke. Wah iku ndelok gawe kaca, ketok. Mari ngono iku malah barang elek, barang apik ya ngono. Enggak oleh awake dhewe kuwi berarti goleki apike awake dhewe. Iku walikane. Goleki apike awake dhewe.
Lah apike wong lah sing digolek rong bahasa malah diulak-walik iku dadine awake dhewe iki ya memang dadi apik. Nah niku didik mawon Pak Trimo nggih. Iku lek kena digawe ya digawe, ora kena digawe wong tre ya mek pacul. Nah. Terus kaitanipun sura niki yang jelas dalu menika nggih komplit wonten narasumber wadoh terus ya awake dhewe ya kumpul mari ana mahasiswa. Dadi lek memang sing apik ya kita gunakan, sing elek ya enggak usah dilakoni. Tapi sing jelas apik-apik sing diomongni. Terus kaitannya kali kegiatan niki kan memang biasanya wau nggih lepas nenggo waktu niku mau copat. Dan mriki mau copat yange ngerti-ngerti ya. Ngerti artine, ngerti gandangi, ngerti nyanyine. Hati ora mek syukur mau copat, tapi lek sing ngrungokne aku sing ora patek ngerti. Lah sing maca iku aku yakin iku ngerti. Masalah ora ngerti cengkoke ya enggak pas. Lah sing ngrungokne iku mungkin sing mbuh ora ngerti ya. Ah nggih, rata-rata menungso niku kan iso ngomong ora iso nglakoni. Iku ya iku wis sipate menungso, ana apik ana elek. Dadi sampama nggih desa iku ana wong apik, ana sing tukang nyolong sak andane iku ya wis memper. Masane iku wis hukume, ya wis hukume nang kene donya. Dadi lek awake dhewe ndek kepercayaan sok iku lek mati kene swarga enek neraka, dadine lek saumpama kabeh iku apik, lho neraka iku kan ora enek sing ngiseni. Saumpama melek kabeh berarti sing surgane ora enek sing ngiseni. Jarene Butarse nggih. Neraka jarene malah penak. Masalahnya ngene neraka jarene Pak Puran ngene wong ayu-ayu jarene ngono. Sebagian aja. Sing wong ayu iku apik ya akeh, sing wong ganteng apik ya akeh. Ingkang jelas menika ingkang kula aturaken dumateng panjenengan sedaya mbok bilih wonten kurang langkungipun kula nyuwun agung samudra pangasami dumateng panjenengan sedaya. Telat kula mboten krana mboten seneng kalih kalian, mboten krana wekdalipun aturane memang acarane kathah. Menika kan saged kula aturaken. Akhirul kalam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Om Swastiastu. Matur nuwun. Nggih. Nggih, matur nuwun dumateng Bapak Kuswiyanto. Salajengipun doa penutup kula aturaken dumateng Mbah Rinto nyukani doa. Nggih, ngapunten mbok menawi anggen kula reroncen adicara mulai awal sampai akhir wonten ingkang kirang pranani penggalih wonten kilang Trapsila kula manungsa limrah nyuwun agung sih pangapunten dumateng panjenengan sedayanipun. Monggo Mbah Rinto doa penutupipun. Santihun rahayu ingkang pinanggih. Inggih Bapak Ibu monggo saran nuwun dhateng Kang Mbah Agung. Kula badhe kula doani donga sapu jagat monggo kula aturi amin kemawon nggih. Kula turono sang don jagat tri jakatan amin jagat kang karo jagat mau suci mau guntri mau sesman nusa monggo sale kula panjenengan sami. Etana paring kula panjenengan supan sami damel kamurkan tasmurkane amin reng rupane sire kula saban sami damel bendaso bener amin. Kula rupane sire kula sami damel nafsu asmara kinapsas rem amin kidul jere sami sucan daton siji umum. Manjing dumun jero kula lampah sami sedaya kelawan kalih awung klancai ingkang awon kapulih sira saking pitung pandulu kula lampah sami ingkang sewa keto nyawiji jenter mboten bida napa. Kawasan kawasan itan kula lor kidul abang ngripte sing njanji jolo kula sami. Etana parupane akan dateng kula lawan sami damel kamrukan. Pramila sedaya sering ngabekten ingkang wasanan ijo kaduk gedhong waringin regarugu kaduk kembang jaya mula dumeh dinten menika salaminipun amin rabbil alamin.
Nggih, monggo. Monggo Bapak trimo. Mangke nun sewu jenengan ndedonga kanthi carane panjenengan piyambak-piyambak monggo jenengan ngemataken lan nerokaken kula ndedonga nggih monggo nggih. Monggo kita wiwiti. Wilahing Sekar Bawana Langgeng. Wilahing Sekar Bawana Langgeng. Wilahing Mastuti Sekar Bawana Langgeng. Duh para leluhur kaula, duh para pepundhen kaula, rahayu rahayu sagung tumati. Duh para sukma suci, duh para sukma luhur, rahayu rahayu sagung tumati. Duh sukma klambrangan, duh sukma pekasaan, rahayu rahayu sagung tumati. Duh nini danyang kaki danyang kang mbaureksa lan mengkoni nusantara, rahayu rahayu sagung tumati. Duh nini danyang kaki danyang kang mbaureksa mengkoni tanah Jawa, rahayu rahayu sagung tumati. Mliginipun kagem Eyang Sabda Palon Naya Genggong, Eyang Ismaya, Eyang Semar, Eyang Tualen, Eyang Dahyang Nirada, Eyang Sangopati, Eyang Dai Manambon, Eyang Sisinga Mangaraja, Eyang Prabu Siliwangi, rahayu rahayu sagung tumati. Duh nini danyang kaki danyang kang mbaruksel mengkoni Singosari sak kukubane, rahayu rahayu sagung tumati. Mliginipun kagem Eyang Ken Anggruk, Eyang Ken Dedes, Eyang Ken Umang, Eyang Ken Endok, Eyang Anusapati, Eyang Tohjaya, Eyang Ranggawuni, Eyang Mahesa Wongateleng, Eyang Mahesa Cempaka, Eyang Kertanegara, Eyang Kebu Anabrang, rahayu rahayu sagung tumati. Duh nini danyang kaki danyang kang mbarusa mengkoni Kadipaten Malang sak kukubane, rahayu rahayu sagung tumati. Mliginipun kagem Eyang Ki Ageng Gribik, Eyang Kanjeng Surgi, Eyang Adipati Nata Diningrat, Eyang Panji Pulang Jiwa, Eyang Putri Prabaretna, rahayu rahayu sagung tumati. Duh nini danyang kaki danyang kang mbarusa mengkoni Desa Arjawilangun, mliginipun Panggang Lele mriki, rahayu rahayu sagung tumati. Mliginipun kagem Eyang Demang Mertawijaya, rahayu rahayu sagung tumati. Duh nini Semara Bumi kaki Semara Bumi, duh Ibu Pertiwi Bapa Angkasa, rahayu rahayu sagung tumati. Kaula pun putra wayah paduka, segah gondo arum pinten-pinten lepet kula nyunggunging pangaksami. Kaula segah gondo arum pingin mujudaken raos panuwun pakurmatan kaula dhateng para leluhur lan para pepundhen kaula. Mliginipun nini danyang kaki danyang kang mbarusa mengkoni Desa Arjawilangun lan dusun Panggang Liling mriki. Mliginipun kagem Eyang Demang Mertawijaya. Kaula segah gondo arum pingin mujudaken raos panuwun pangabekti lan panembah kula dumateng Gusti Yang Sukma Kawekas. Namung dumateng Gusti Yang Sukma Kawekas kula ngabekti lan manembah. Namung dumateng Gusti Yang Sukma Kawekas kula nyuwun panuntun sabda. Nyuwun pitedahi tindak tanduk kaula, pangucap kaula lan pamikir kaula. Duh Gusti Yang Sukma Kawekas, kula nyuwun kanugrahanipun Gusti, dipalipun Gusti, pakartipun Gusti kagem para leluhur para pundhen kaula sedaya mliginipun Eyang Demang Mertawijaya niki. Menawi dereng dados sukma suci njenengan dadosaken sukma ingkang suci. Menawi dereng dados sukma luhur njenengan dados sukma ingkang luhur. Menawi dereng dados sukma sampurna njenengan paringi kasampurnan. Lan kaula putra wayahipun
kaparingan kekiatan ing jiwa raga kawula, kaparingan kekiatan ing bondo donya kawula, sebatas kawula sangsaya kukuh, sansaya sembada, sansaya kuwagang, anggen kawula ngayahi Jebayan Agung nglajengken pakanipun nurung dereng rampung nyuwun baline Jawa ing bumi Nusantara. Duh Eyang, sumangga kawula dherekaken nyuwun baline Jawa ing bumi Nusantara. Sampun titi wancine enggal cetakno, dayoh kudu mulih, utang kudu nyaur, nyilih kudu mbalekke, hanandur hangunduh. Duh Gusti yang sukma kawekas, kula nyuwun kanugrahanipun Gusti, idipalipun Gusti, pakartinipun Gusti. Menapa ingkang kawula sakanca sedya tansah kasembadan, menapa ingkang kawula darbei tansah jinangkung dening Gusti yang sukma kawekas. Menawi wonten raos Candala, Rubeda, Sukerta, Sengkala, Memala kasingkiraken dening Gusti yang sukma kawekas ing gesang lan pagesangan kawula. Icaling Sukerta lan Sengkala kantun kebaing kasarasan, kanugrahan, kawilujengan, kasantosan, murahing sandang kelawan pangan, kebaing guyub rukun ayem tentrem gemaripah loh jinawi, tata titi tentrem kerta rarja, mliginipun para warga desa Arja Wilangun menika. Kagem para kadang kala suwun wangsalanipun rahayu. Hong wilahing Sekar Bono Langgeng. Hong wilahing Sekar Bono Langgeng. Hong wilahing Mastuti Sekar Bono Langgeng. Yo Maraja Jaramaya. Yo marani Niramaya. Yo Silapa Palasiya. Yo Midara Radamiya. Yo Midasa Sadamiya. Yo Dayuda Dayudaya. Yo Siyaca Cayasiya. Yo Sihama Mahasiya. Duh Gusti ingkang kawitan lan ingkang pungkasan. Duh Gusti ingkang wenang paring pitedah. Duh Gusti ingkang merbawani lan dados sekaring jagat. Duh Gusti ingkang tansah gesang tan kena ing sirna. Duh Gusti Raja Rajaning Bawana. Menawi wonten pagebluk mugi panjenengan dadosaken luruh. Wekdal luwe panjenengan paringi wareg. Menawi kirang panjenengan cekapi. Menawi wonten kasangsayan mugi panjenengan icali panalangsanipun. Menawi wonten mengsah panjenengan dadosaken lulut. Menawi wonten raos Candala mugi panjenengan dadosaken welas asih. Menawi wonten ama panjenengan icali lelaranipun. Duh Gusti namung dhateng panjenengan kawula ngabekti lan manembah. Duh Gusti namung dhateng panjenengan kawula nyuwun panuntun sabda. Pitedhahing tindak tanduk lan pangucap kawula. Duh Gusti mugi tansah penyanjangkung sedya kawula. Ing dalu menika mengeti dinten sura ing sanggar Eyang Demang Mertawijaya. Duh Gusti mugi tansah panjenengan jangkung gesang kawula ing Triloka Bawana. Hong wilahing Sekar Bono Langgeng. Donga Jawa kapungkasan. Kagem para kadang lan anak-anak KKN kalau tidak paham makna Hong wilahing ataupun kata rahayu, bisa silakan buka HP di YouTube, ketik Raket Prasaja TV. Di situ kita jelaskan lengkap. Kalau dijelaskan di sini nggak mungkin karena waktunya mepet. Lan ugi kalau wau wonten kadang ingkang ngemutke ingkang dereng ingkang ngersakni kalender Jawa, mangke sak sampunipun adicara saged sesambetan kalian kula langsung utawi dumateng Pak Karmuji. Ingkang kula kersane anak-anak muda yang belum tahu kok kenapa sekarang tahunnya tahun 2938. Kalender Jawa lebih tua, peradaban kita jauh lebih tua. Saking kawula cakapi menawi wonten lepatipun atur kirangipun subosita kula nyuwun ing pangsami matur nuwun rahayu. Monggo dumateng Bapak Karmuji diwiwiti maca pat.
Matur nuwun dumateng para rawuh sedaya kawula ngaturaken sugeng dalu sugeng pinanggih. Mugi berkah dalem Gusti ingkang mekawasa tansah kajiwa lan kasira dumateng panjenengan sedaya dilasan kula. Dene salahipun para bapak lan para ibu kalajengaken kemenika sesekaran maca pat. Dene rencana ing acara maca pat ing dalu menika antawisipun kemenika setunggal panembrama maca pat ngudi laras. Angka kalih gilir kumantosing sekar 11 pupuh. Sadenipun sesekaran Manasuka kaseling kalian tembang ilir-ilir. Salanipun waosan kidung rumeksa ing wengi katutup kanthi dandang kula sida asih kalajengaken ayak pamungkas. Makaten menggah renceng acara maca pat ing dalu menika. Ananging perlu kula utaraken dumateng Bapa Sudrima. Menawi wonten tetugur katen menika bab rencana napa menika bab maca pat boten kula jarwakaken. Ananging menawi dipundang dhateng para kadang utawa sederek sepasaran, mantenan lan niku kula agek kula jelasaken napa maknane sekar menika. Nggih. Pramila salajengipun perlu kula utaraken monggo kita mirengaken panembrama maca pat ngudi laras dumateng Ibu Rini kula semanggaken ingkang bawani monggo. Janma iku pindah sekar yen asri warananing sayakti kapuranta abang mangas wungu nanging iku esok mekar sore layu nora langgang aneng donya gesang ipun Bayam arga jenang sing
parelu ngulati tentrem setawana umpak ateking curiga merak mendak ngesti padha mringjeng Rama jenang sela lembat ing narwata pepunden ing pinundi pindha pusaka ngaturaken sugeng dalu dumateng prawo sami kakung putri tuwa muda pinanggehan yubasuke mugi ner ing sambikala nungkraten anti citawana ardane sing ketama Yasusila nuraga ambek satmika meme tirta Jawa Jogatika sukalila lebur luluh labuh praja kalilana ulun matur maca patan dalu nepi mudilarang paring Rama lalu ribu daya Jawi mugi lestari slaminya karyaning kadang sami pipis tasih mondo minur sita maju manggetan lamun kanthi nangka saron agung ing sujanmu yen mung ewu samparang ora tumeka sinaksenan prasa sepuh sedereka kunglan putri mugi lestari widodari
Sang Hyang Widi kembang klapa rada kuning moyo-moyo inggar-inggar nganggo kabudayan Jawa jeneng sela wader pari sesonderan apuranta wonten lepat kawula panutuping atur ulun kanthi kebak ing pamuji tumrap rora tansah manggi ya pasuki bilih kirang ing kaprana gluntur nagung pangaksami. Matur nuwun mangkaten menggah panembromo maca pat mutilaras. Dene salanipun gilir kumantosing Sekar Sewelas Pupuh wiwit Mas Kumambang ngantos Sekar Pucung. Kawruhana tununge si jabang bayi ana guwa garba ibu tansah ngati-ati tepe saking sambi kala saya dangu saya ageng si jabang bayi sampun wanci nira nawa candra dasa arih dumugi ing loka madya. Matur suwun. Mejelipun punang jabang bayi saking guwa garba pun ibu ingkang paring bukane saking arga wujud tirta suci karepin lestari gumantung kang ibu larengan cek taruna pun mila kedah pun kandhani dumateng reh pawiyatan tindak tanduk kang prayogi dadya taruna susila ngudi kawruh kang utami lamun ora mangkono sayektine ora dadi mungguh ilmu ingkang nyata
nora kena den sasabi ewoh gampang sayekti punika wong duwe kawruh gampang den winicara angel yen durung marengi ing wektune binuka jroning wardaya Nggih, kelajeng Asmarandana. Pumo-pumo wekas mami para muda aja lena aja katungkul uripe aja duwe pakareman marang papas donya siang dalu dipun emut yen urip akeh panggoda. Nggih matur nuwun. Niki badhe nyekar Durma. Bener luput ala becek lawan bagja cilaka mapan saking ing badan priyangga dudu saking wong liya pramila den ati-ati sakeh durgama singgahana den eling pagelaran iki monggo kita sami andedonga nyuwun rahmat lan berkah Gusti Kang Maha Agung ingkang nyipta titah meniki kang paring katentreman mring kawulanipun mugi paring pangapura dhateng ingkang mangkugati ing mriki tansah manggih raharja. Aduh Gusti ingkang Maha Asih mugi Allah paring kawelasan lan agung pangapurane dhateng kawulanipun ingkang maos layang meniki tuwin pro pamiarsa ingkang setya tuhu paring rahmat lan berkah wiwit donya tumekeng akhirat ugi dimenten tremraharja. Nuwun sewu mugi keparenga matur nyuwun pangaksama sampun ngantos ing penggalih bilih warga kirang ing duka prayoga ing panyuwun mugi keparenga wangsul saking pagelaran nyuwun gunging pangaksami Rahayu rahayu nir ing sambikala doa mugi mugi
keparenga paring berkah doa lestari maca patan nguti larang wasana wong sing panitun talen amung amamuti para warga maca patan sepuane jalur estri sami kersa amanunggal kumalangka lang ing kapti makaten menggah ronjening acara maca pat sampun rampung ing riki kula aturaken dumateng Bapak Rinto saknipun monggo suwun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Injih sewu para pinisa sepuh derek mawon sanggaripun yang Demang Mertojaya kula ngawonaken lan pansami ngawonaken syukuran kalian ngawonaken tahun baru agami Jawa kang sebutan sasi suro sak menika dumugi tanggal 19 Pramakula lan sedaya. Anggenipun ngabekti asan sedayawan ngabekti Ibu Bumi Bapak Koso Bapak Adreng ngabekti kula lampan sedaya nyuwun kasulan rahayu lijeng mboten rubitu napa kali tambah mriki sedanipun ngabekteni dinten 17 sasi 12 tahun 8 indusan wuku tanggoso kula satuban lampan sami sedaya mudah wahyune dinten kapure damel sedaya dateng Maha Agung utawi yang Demang Merto sak kerabat sedaya lan baru kula sampeyan jenengan sami kiblat kan gasal ingkang meca danyang 7 kumara kula panjenengan sedaya ngabekteni anggen nglampahi sasi sura salami nyuwun kasulan gampang gasar mboten wonten rubito punapa kaliyan mriki sedanipun ngabekne cikal bakal Bathara Ngarjaya paduan panglile yang Demang Mertojaya yang Petruk yang Gadung Melati yang Den Pakoso Kliwon yang Sari Unci yang Dianjar Kuning yang Lucu yang Kromo Pesta yang Reso yang Bolo Tayang Soro yang Sariatun yang Satina yang Kromo Pesta yang Sleman yang Sabu Alus Sakrabat sedaya lan Banjar Pawer Arjo Wilangun kiblat sekawan gasal ingkang meca danyang 7 kumara danyang Arjo Wilangun kali kadang reda ingkang derek-derek mawi bawi mriki sedaya ngabekani kula lampah sedaya nyuwun kasulan rahayu lijeng mboten rubitu napa mriki sedanipun ngabekne dumai para empu supa mradita empu nyetam gampang landhep ingkang kula regelan panjenengan sedaya ingkang papak dipun suni saben kawijengan ingkang damel berpanaman jeneng pramana ngabekani kula lampah sedaya nyuwun kasulan rahayu lijeng mboten rubitu napa mriki sedanipun lan kami ngabekane dumai wesi pulosane ingkang dimurake damel kendaraan mobil lan sepeda motor pramana sedaya dipun ngabekteni dipun regem kadang sami ingkang derek-derek mawi baya mriki sakmu bamuse mboten rubitu punapa kaliyan mriki sedanipun ngabekne dumai Nur Muhammad Nabi Muhammad Sagaro Saputra Abu Bakar Semangali mulai kasih mulai janah mulai kasih sifat manusia mulai kayun duri segi mulai jane pat Lile Bonsari Arjo Wilangun lan menjunakaken damel ingkang derek pramana sedaya ngabekani kula lampah daya nyuwun kasulan rahayu lijeng mboten rubitu napa mriki sedanipun
pun lan ngabekteni dene Bathara Brahma Bathara ngali lara masa genian godhong kawi semberan daran ngali bok bilih wonten kelper kajeng sadamel nglampahi mulai metri sasi sura tanggal 19 lepat nyuwun sawangsule kula langsung panjenengan lan warga Arja Ilangun lan perangkat Arja Ilangun sacuban lan kadang reda ingkang derek-derek Mahayu Bagya mriki nyuwun kasulan rayu lijeng boten bituna mriki sedanipun lan awasan pisang setangkep jahe surayu ngabekteni mbok dewe Kotimah Kotijah ingkang mamangkoni pratan bebumunan lan peralatan pertahanan pramila sedaya sareng ngabekteni anggenipun bebralama kelon jeneng warga Arja Ilangun warga perangkat Arja Ilangun lan warga nderek-nderek Mahayu Bagya nyuwun kasulan sakmu bamsuhe gampang gasar bebranan makara mboten wonten alarubitu punapa kelihatan mriki sedanipun lan awasan nambahan sekar setamanan sekul bunar sak judu nyambung turun lunture bapa biung mandhape wonten warga Arja lan perangkat sak tetapi lan masyarakat tetapi lan radang reda ingkang derek-derek Mahabagya mriki pana sedaya sareng-sareng dipun ngabani sekar taman lan sekul bunar judu ndumukaken anggenipun bebralamal jeneng nyun kuasa lestari dodo dados nini lentuna kaliyan tambah pangesne para mriki sedanipun lan kaun awasan nambengan bujeng jejek lan jejekaken arene sak cuban lan jejekan kanca roang ingkang derek-derek Mahabagya pramila sedaya sareng-sareng dipun ngapeni bujeng jejek nyuwun kuasa jenengan tentrem tembe mbata rubitana wit dinten Senin wage terus salanipun kalih tambah panjenengan mriki sedanipun lan kono awasan ambengan jenengul brok ngabekteni salupak dawon pagan Duren Arja Ilangun wonten padukuhan kadang bali ingkang derek bapak sedaya sareng-sareng dipun ngabeni sakmu bamsuhe jenengan tentrem mbata rubitu punapa wit dinten Senin wage salaminipun kalih tambah panjenengan mriki sedanipun lan kono awasan sukul golong kaping pinang ngabekteni sanadyan saking manca jen banjur kadang bali ingkang derek mabalan warga Arja kaping bulan kadang bali jare setrito jasa agang alit pramila sedaya sareng-sareng dipun kemang bujeng golong wageta gumolong janten terem guru kun sakmu bamuse mbata rubitu napa kalih mriki sedanipun lan wasanan wasan polo pendem ngabekni raja dajal saandane kala ingkang dumah ambles ubi sapitungi dari ndulake blasane jero warga Arja masyarakat Arja lan warga ingkang derek-derek Mahayu Bagya sawangsule kadang paling ingkang derek-derek Mahayu Bagya lan warga Arja lan masyarakat jalan lan perangkat Arja Ilangun nyuwun kasulan rayu lijeng mbata rubitu napa mriki sedanipun lan awasan nambengan bujang lulut nyarujaken demene popo inggih sak cukupan sak perangkate lan warga Arja Ilangun sak masyarakat suban lan kadang reda ingkang derek-derek Mahayu Bagya wonten mriki pramila sedaya sareng-sareng dipun ngabekteni bujang lulut wageta lestari widodo dados ninin tuna jenter mbata rubitu punapa kalih mriki sedanipun lan awasan nambahan jenang sura nyarujaken dumadine ngawanaken wasanan nyedhakohi utahi ngurmati taun baru sura taun 1460 menawi wonten teping Jawi ingkang sarukan menawi wonten Jawi tulen empun 1900 3.8 pramila sedaya sareng-sareng dipun ngabeni kula lampahan sedaya lan kadang reda ingkang derek-derek Mahabagya nyuwun kasulan rayu lijeng mbata rubitu punapa mriki sedanipun lan ngawana nambahan wasanan sekul golong kaping pinang ngabekti sangat jamonco sekawan dene banjar kula panjenengan sami sedaya lan kaping kalipun kalau jenang sakniki jenang-jenang pantak lan blik Wisnu salan saking bapa lan saking biung dumawonten kula panjenengan pramila ngabekti kula lan sedaya nyuwun kasulan rayu lijeng mbata rubitu napa mriki sedanipun lan awasan nambang jenang kala ngabeni raja kala sandane kala ingkang dumah ambles bumi sapitung dari dolan iki blancane jero masyarakat Arja lan perangkat Arja lan kadang derek-derek Mahayu Bagya mriki sak mancule nyuwun kasulan teguh rahayu mbata rubitu napa mriki sedanipun kawula awasan nambang jenang sepuh ngabekteni sederek kula lan sami kang sedutan sepuh pindah tunggal pertapan sada wasanan temeng rupine dados kantinipun rinten kalan dalu ngabeni kula lan sedaya lan warga Arja lan rakyat Arja lan kadang reda ingkang derek-derek Mahayu Bagya nyuwun kasulan dipun jang sakmu bambuhe mbata rubitu napa mriki sedanipun
pun ngono asaran nembang jenang petak jan seger ngabekti sederek kula nambah sami kasaran mandi wonten kanang kiring jejuluk marmati ana kiwa mermoyo tangan kepira singgolam prawa ngabekni kula napa sedaya warga Arjolanan masyarakat Arjolan lan perangkat Arjolangun adang reda ingkang derek-derek mawi bakon nyuwun kangen dipun jasak mubah musim botur bitono mriki sedanipun lawan awasan amban jenang mriki ngabekni sandat danyang paling monco sing jen Banjar sanggar mriki Banjar pada panjenengan sedaya pramila ngabdi kula lampun daya nyuwun kasulan rayu jeng botur bitono mriki sedanipun ngapane sangare dinten sasi jati dina arase sedaya ngabdi mumpung atandha kula lampun sangi sakmawon kula lampun daya anggenipun ngabekteni utawi lakrana warsa enggal ndut wahyune dinten wage nyuwun sari dada datolintuna kali tambapane wara mriki sedanipun tumate amas daya aman damel mentri anggenipun nglampahi ulang tuna mbok bilih anggen kula ngaden lang kirang papa mugi Gusti ingkang mau ngijahi kula lampun sami kembul niat kan warga sedaya. Monggo kula aturi amin damel nggih. Kula dana wastran tunggu jagat dini jagat lan jagat li jagat ageng kang kira jagat mau suci mau agung trimo manungsa mau jelahi kula lawan sami sacuban. Etana bari kula panjenengan sami juban damel kamurkan tatu murkani amin rupane jero kula lawan sami sedaya damel beber raso bener amin. Kula ngen rupane kula lawan sami sedaya damel nafsu murugi nafsu amin kidul wiri jero kula lawan sami sedaya damel jen datur cinmum. Mancing demun jero kula panjenengan sedaya kalung kalih awung tansah ingkang pun kedalu misereng pitung pandu kula lawan panjenengan kali wakoto nyawiji janten botur bito napa ingkang dewasa macam tampri lulu bampati sesami ngetak beplana malu jeneng mang selamatum bebelanjana kula wayune dinan sana wake yen jendel botor bito napa condro pacan ing donga sapu jagat kang sebutan etan kula lor kidul lapang kuning rambutel enggak wonten jero kula masdo kang sebutan ijo roro kadukono waringe regara kuwi kadumang jaya mula dinten wake Islam amin amin rabbil alamin.